Napa Pak? Nggih lawang ning joget panci mengkeret-mengkeret. Ning joget mengkeret-mengkeret atine keju iki nggih. Ngapunten ya Pak nggih, gojek lho Pak nggih. Guyon lho Pak. Napa niki? Apa duka niki napa niki? Oh, dipun lajengaken kepelut. Kepelut. Satu niki Bapak Sutris kalian Bapak Sumatri. Sliramu kateniki enane tansah rengo ya iya iya tresna kang tak endam sareng mikir ati tanah bisa janjal kaya rapi songoncapi saben waji panesaanku doati ya iya aku wati bloko pungkasane temahan loro tresno ning atiku ngenenge nentang tresno iki wis kinotrat sabar mong lampahi sawah sapa ngendot kepelut saipitang rasaku lamun bisa jajak ketan sliramu ada-ada nangketelut nanging cegah sajroning atiku tresno iki wis kinotrat sabar mong lampahi kula